Berarti kegiatannya ini nang omah selain luru bambu ini jar priwe iki, Gus? Lah ya biasa mung jagong-jagongan toh. Nah, lah intine bambu unik iki ana ora sing pring petuk kowe sing tak asline ana, tapi kadang cara nyong si wong anger sing biasa golek malah nemu ora. Jadi intine biasanya sing nemu malah sing wong-wong awam. Intine wong sing kuwe ora ngerti jenis-jenis bambu petuk. Tapi yang harus jalu-jalu petuk. Ya orang lebu nek jalu petuk emat. Jos ya. Petuk orang lebu. Sing lebu ke sing petuk, sing rose gue petukan. Karo ros petukan. Angger sing ngomongan ring petuk gue barang langka lah. Barang langka, barang angel deluru. Barang kayak gue ya berum-beruan kapan ketemu. Alah angel lah. Mana harga semiliar gue dibayar sih mat? Sing tahun-tahun kayak gitu orang nemu apa maning maha-maha oli angel lah domongona mitos ya wong anu ana domongona ora ana ya anu ana intinya ya pulung tapi pulung rezeki kayak aja pengen kopi karo ngerokok bemat iya yang lagi kondisi situasi ngopi, dan kondisi kan pertalite sing ngopi. Masih mikir nang minyak larang. Oh nah kuwe. Tetep dodol tapi minyak larang aja kae. Ya tetep dodol. Sengaja ya. Unggah naregane lah. Sing nek rakyat ora dodol barang sing digoreng ora usah mikir. Sing ya, mikir ben wong dodol bae. Oh ya temenan, ya bener. Semakin intime pembeli pelanggan ya tinggal beli. Juragan fried chicken, masa ayam dikukus? Maksud? Ya ora bisa. Ora bisa. Kudu goreng murni senajan kan minyak larang. Karena wali channel ge bambu petuk karo pring un antik. Mau pring apa jenis sih Gus sing lencerane bolong tengah kuwi? Pemakan jagat. Pemakan jagat. Wis ana pring. Iya. Bunder kuwi nang wali channel ana ya. Ana. Nang wali channel ana mat. Pring bunder tengahe bolong ya. Petuk meneng nang dhuwure kuwi pemakan jagat. Sing koleksi PLPL Pak Jokowi lah. Pak Jokowi oh ya Pak Jokowi sing koleksi ternyata tak kira lah wong anu lencer tengahe bolong Gus. Fungsine kok ngapa kuwi Gus? Kuwe ya nggo nglanggengna jabatan. Ya sejenis ya sing kerja-kerja nang pemerintahan lah. Gaji ya, ya, pajak berarti. Iya, mulane kaya Pak Jokowi kan nyekel kuwi intine nggo nglanggengna jabatan mulane nganti dua kali sih. Rika setuju ora tiga kali? Ya embu iki ya urung. Berarti nek iso tiga kali manjur kuwi. Ya manjur. Manjur nek tiga kali manjur berarti wis rong dua kali be jeneng wis manjur. Lah iya. Wong langgenge kuwi rem dua periode oh sih Gus. Iya. Belum, rata-rata presiden kan dua kali. Padha wae langgeng kowe jenenge. Kayak kowe. Ada njaluk telu-telu bae, larang-larang kabeh. Larang kabeh. Gantian karo liyan. Gantian. Jangan lupa apa Gus? Wali channel production subscribe. Wali channel production. Asli gelang. Banjarnegara rakit.